Aku krungu ae marai kutata gundul iki cukur nang ndi wis. Bayangno. Wis. Cebles nang. Pitutur pijak Jawa muri uri budaya Jawa. Heya heya ho. Kesusu-susu. Awang muni suwit-suwit kok driji loro sing siji mlebu cangkem sing siji mlebu irung. Ayo ra muni. Lah matur sembah nuwun. Nyatane ya alon-alon dilakoni alon-alon padha ditindakke menapa sampun dados dawuhipun para warga. Pepundhen pinisepuh sami lenggah wonten ing Santanayan mriki. Dalu menika sampun dumugi tabuh 2:30. Monggo sedaya menawi wis paripurna lan kados atur kula ingkang ngajeng kula nyuwun pangapunten menawi wonten kiranging tata krami kalepatan ingkang kula sandhang pribadi kula lan kula minangka wakilipun kanca-kanca utamanipun keluarganipun Bapak Lurah ingkang kinarya transit menawi wonten duna dungkaping tanduk kiranging tata krami kula ingkang dipun sepuhaken wonten ing rombangan menika kula nyuwun ing samudra ingkang pangaksami Jernyatanipun menungso menika dunungan ina lali salah apes lawan mati. Mugi saged dados sarana raketing pasderekan, rumaketing pasduluran. Monggo sakmangke menika kathah sanget slogan-slogan nyuwunaken seduluran saklawase. Nah, menika ingkang sae. Lah gunane apa urip nang alam padang pisan kok dienggo golek mungsuh? Gunane apa urip nang alam padang pisan kok dienggo golek satru ing wigati golek sedulur saoke-oke. Sugiya bondo sugiya derajat pangkat nek ora duwe sedulur menika kaya wong melarat sak donya. Semanten ugi ora duwe derajat pangkat ora duwe bondo donya. Ning nek akeh sedulure menika rumaos kaya dene wong sugih dhewe sak donya. Menika kedadipun emut-emut. Mila srawung menika sampun ngantos pilih-pilih. Wo kae wong ora duwe moh aku nyrawungi wong ora duwe. Sampun. Oh kae wong cacat aku moh nyrawuhi wong cacat. Wah menika malah langkung dosa. Kedahipun penyandang-penyandang cacat ngaten menika dipun caketi, dipun agengaken raosipun, dipun cambuk supados semangatipun gesang menika pulih malih kados-kados dene piantun-piantun ingkang dipun paringi genep lair lan batosipun. Ning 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 nong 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 nong.
jam mulai melambat. Ning jam 9:30 mau jame kaya cepet banget. Tut nganggep 2:30, jam 3 nek jam kaya lakune kaya males-malesan. Mingkari 1/2 jam ngono ya saya suwi banget kae. Ya ora dadi ngopo gawean ya wis dilakoni sak titahe. Pokoke anggere tekan paripurna. Namung atur kula sak pengker kula mugi-mugi Sontonayan mriki menika tambah maju, Sontonayan mriki tambah rukun, Sontonayan mriki tambah manunggal. Menapa dipun kersakaken para pepundhen sami lenggah wonten ing Sontonayan saged dipun ijabahi dening pangwasaning Gusti, sedaya dipun paringi dening kersanipun Gusti, rejeki tumpuk matimbun-timbun kesarasan sinandhang para pepundhen pemimpin sepuh kula ing sami lenggah wonten ing Sontonayan. Amin. Saged kula aturaken. Ning nong Kakang Bayu Jolali Walengku. Lumaku rapalu kasusu amriye supaya selamat sakang kude masuki Boyo mau bengi yahene iki wah ademe ora umum saiki ya wis suda akeh. Miturut pamitan kula tasih popok 20 derajat Celcius. Menika mboten kok adem ning sejuk. Montor balik jungkir akeh korban katrasa dolai masake sinana arabine sopir lajeng Bu monggo neno ya aja padha lenga elinga tatahe nyawa ayo kemanutun lalu lintas peraturanne ujine kuasa kali mulih sama aja kancane kademen nek Bagong malah ucul klambi. Cah sehat e. Oh. Sehat jasmani dan rohani. Rohani. Kok kowe katisen. Aku iso omong to, iki awane iki sejuk ora adem. Oh, iso kudu bedake sejuk karo adem. Oh. Nah sejuk ngene iki ora marahi masuk angin. Oh, mung marahi lara. Padha wae ora. Oh malah ucul klambi to, Gong. Wah, aku ki wong sehat tok, Neng. Aku ki saka parakan mrene iki ora nggo klambi aku. Weh, mongko numpak montor lho. Ora kademen, ora. Ora nggo klambi iki ning jaketan. Beda lho. Ora nggo klambi ning jaketan iki beda. Ora nggo klambi ning kaosan iki beda. Iya. Areng blusuke Bagong ini omong senengane ora. Malam ini malam. Areng apa, Gong? Kedua bagi kita. Yes, malam kedua, sesuk-esuk nyuwun pamit. Mari pulang, Dek. Mari ra pulang, Dek. Mari ra pulang, Des. Oh iya. Bersama-sama ya mari bali neng Ngayu Jakarta isih ngayahi kewajiban. Mau sesuk jadwale neng Kediri to, Tru? Kediri. Mula engko bubare aja padang-padang ya, Tru. Iya. Nggo perjalanan ado Jawa Timur ya, Tru. Wah iya. Kikuk. Gareng tak tonyo ora. Serene malah kikuk dhewe. Ya, ayo nembang sing kepenak iki pamundutan si akeh.
lumantar WA ya akeh banget. Ana sing saka luar negeri, ana sing saka Jaban Rangka Pulau Jawa. Kok iso nyuwun lagu? Ah iki mergi ngene, mergo ngene kok iki di streaming. Streaming. Streaming ki sing nonton ora mung ning Indonesia tok, ning tekan luar negeri, watone iso dijangkau, iso nonton. Wah, jan pancen ya elok ya. Ha iya. Teknologi saiki canggih tenan. Wayangan ning sonton ayan iso ditonton wong Amerika, wong Itali, wong Jerman, heeh. Wong Argentina, iya, iso kabeh nonton. Ora kok negara-negara sing gedhe, negara-negara cilik-cilik iso nonton kok. Apa? Heeh. Negara cilik iki wonge sepira? Lho. Maksude negarane cilik iki ora gedhe kaya negara Amerika, ora negara adikuasa gedhe. Negara sing cilik-cilik kuwi ya iso nonton, waton negarane maju ana teknologi internet, kuwi iso nonton lumantar streaming. Betul to. Karo diselani tembangan ring apik iki, Truk. Nek karo diselani tembangan aja mung ngomong wathek wathok. Yo, kapan ngaturake apa? Kowe nembang sing kira-kira kuwi mat-matan karo iso nggo sangu leren. Tut manggung wae, Tru? Dadi. Tut manggung wae, Kang? Dadi. Ya. Mawawan ya wis wayangan kepanitia Bapak panitia ngersake Ki Tiger. Oh iya. Sing mayang ki macan apa wong? Kok Ki Tiger ki? Ki Geter Pramuji Widodo. Arep cilik kaya ngono kuwi kepernahe paklikku lho. Oh, lha mulane wis tuwa. Ha iya. Bolekmu to, Reng? Heeh. Untune gantenan kabeh. Iya. Kok rumangsaku penabuhe tambah ta, Tru? Heeh. Senengane do ngaco etungan. Ha iya. Awis tak hitung ki 21 mau bengi. Kok iki dadi 23. Iya, ayo wis. Wis omong dhewe pokoke saikhlase, Ndoro. Saikhlase, Ndoro. Jan wis ngowahi hitungan tenan. Ya wis ben ora apa. Anu, wis tak enteni tekan jam 6 ora ana ketoke. Kok jam itu kok galea. Waduh. Kalkulator. Tinggone menyang dhewe. Iya. Tin. Oh ya wis. Ngapa? Ngetes kowe kok. Tutet. Sapa iki ngobong sampah? Iki pedhute mulai teko, Gong. Waduh iki ding. Lingsir wengi. Ora meden-medeni.
Iya ora ana wong ngobong apa-apa. Iki wong frustasi. Oh. Kepengin gundul. Nek rambute tukal-tukul terus gregeten disumet nggo oncor. Sirahe. Heeh, kritik-kritik langsung ilang kabeh. Cepet lho kuwi, Tru. Heeh. Ning belah ha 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 Jarana jarene rung usul ya engko lagi golek bahan. Lagi golek bahan. Hahan. Cengkok keras iki ngono kuwi. Kaya aku tau ngerti kowe ana cengkok balapan motor ana. Ya, arep gunake sing endi, Tru? Nggunake sing cengkok balapan motor. Lah iya, coba kaya ngapa? Kaya motor slip-slipane lho. Yo ora. Waduh, sing mburi mesine bodol, Tru. Ya ora apa-apa. Kuwi cengkok MotoGP. Oh. Valentino Rossi. Sopo kok? Valentino Rossi. Oh, nek ora apal ora dong. Pembalap kuwi Valentino Rossi. Heeh. Karo Marquez. Apa? Kebo Marquez. Marquez kok Kebo Marquez ora. Keringan Anggurnya anggung. Barang kok diganti balapan kabeh. Kok angel banget to, Pak? Hah? Kok angel banget? Ya wis manut kowe wae. Aku nang nira kecengkokku, aku ki raja cengkok. Aku nek bukane jadi raja pulang-baling. Ora gathuk. Raja cengkok kok bukane raja, jadi raja pulang-baling ki wis digone Pak Marjo. Oh. Aja diomongke ndak nesu. Oh, ngece. Ayo gawe manggung malah ngecang-ngece. Oh, kataku. Wonten bintang tamu, Pak. Wonten bintang tamu. Aja ngono ora. Tesih nggih, Mas. Pun maneke mawon. Oh, kata. Sampeyan le mlaku ya digawe-gawe. Jos, pemuda Sontonayan ki pokoke ramah-ramah kabeh. Ah iya. Oh, kataku. Ya.
Wah. Kung. Wah. Kung. Hop. Digeser mrene. Ah, yo kutute Tatin kaya ngapa? Wah. Kutute Tatin jan bengi iki jan wulune ngrembuyung. Lek kemulan jan nganti dobel-dobel. Arep nyusuh apa piye kowe? Kaya ngendi-endi diblebeti. Pundi ping 1 lho iki. Ah ning dawa banget ya kuwi. 1 tok. Ah iya. Arep Janui mingkem. Ora kandhang. Engko nek kowe dunake ngono, kowe iki ya kleru kok omong tombokan ndi mung 1 tok. Engko nek sing tak duduhi ha kuwi. Mbok ben ngawet ta, cen aku cantik kok. Wah. Kowe ngece sapa aku apa bojomu? Nek kowe sok kurus ngono. Wah, ya loro kabeh kena. Brahala loro kena kabeh. Yo. Regan. Ayo, anggunge Tatin kaya ngapa? Wah. Wah. Kong. Wah, apik iki. Aku ora ajeg, metune ora ajeg. Ndono ndene dadi kong. Ayo di ndenekke. Ha iki kutut sing saka Sulawesi. Arep pipis apa Mas Kriswan? Ono gawe wis. Cekat-cekat. Sesuk mbok golek penabuh sing sehat-sehat truk. Penabuh kok kurimen. Titik-titik nguyuh. Wis delik bareng anu nguyuhi seng. Ayo. Dadi malah muni. Arep di stop wis dipenyet wis rai. Bareng rampungan der. Ayo sa. Wah, ya seru kutut Sulawesi iki. Wah, iki ya balapan iki. Kutut balapan, ora apa-apa. Kutut balap alias deruk. Ha iya. Jejere kutut Wonosari Gunung Kidul. Panganane gangsil. Ngawur. Wah, ya iki ya ndek supporter. Sapa? Si Lasirun. Ha iya. Kapten Lasirun. Lasiron iki sapa? Ayo tukang ison kene jenenge Kapten Lasirun. Anggere ketemu sapa-sapa siap. Yo. Wah. Mula Yanto ya kegut. Yanto sapa? Yanto disco. Ngarani sapa-sapa kok diparapi nganggo disco. Wingi sik ngiter surat di disco. Saiki Yanto disco. Ah iya, mulane tresnane ra jama-jama. Nek ndi-ndi diterke. Ayo, Mbak Ria. Ayo. Kutut ki sing demenake ngene iki ora doting clowak ora. Kutut nek ruwayine manggung meneng. Klecam. Bareng gelem nyuwara kok. Jenengane nyepelekke banget. Wow, mboten. Ayo kaya ngapa, Mbak? Tak rungokke suaramu. Jan. Kaya ngapa ki suarane? Pancen wedhus.
Kene iki takon kaya ngapa suarane kaya ngapa Mbak ngono. Arep didudui wae. Iya, Mbak. Sarana rajane. Kok kadose do ingin kabeh to. Ngene, wancine. Ingin ngerti suarane. Nggih, ingin tahu suaranya maksudnya kan begitu. Iya. Jadi enggak tahu lah. Kenapa? Apa sih? Sing duwe apa sih meneng wae. Apa sih? Gayane tenan. Ayo. Biyen ndek melu pisanan kan nyuwara kaya keder-keder piye saiki mbareng wis kendel ya lurus ya. Ha iya. Ketengkong. Apik, ayo dilempar kene. Dilempar kemana? Nganu dilempar kene rono nang jajare kidule Mbak Ayu. Waduh, akeh mentok. Kudu kutuk. Kok kutuk? Kutut. Semono kok kutut ki plangkringane apa wis jajali. Dikai plangkringan glugu ya ambruk. Kalau ora dicor. Delon kok nek ngoceh malah ming siwa. Ketek kong. Wo. Yo nganti sempal cucuke. Ha kok sempal. Kutut iki nek ngono ketekong ora cucuke mengo. Ketekong. Ngene bali-bali. Kongke ngono terus ra bali-bali ya kae. Suwele bali. Heeh. Edian. Asem tenan. Ayo jejere Mbak Wayu iki kutut sing wis nganu pengalaman. Nek manggung ki ora kesusu-susu ning ditata. Mlangkring sike. Terus le manggung keri. Tur kok tur. Ayo. Piye iki kulino nglatih kutut to. Oh. Nek nang omah kutute pirang-pirang kae dhewe ambil suara. Kutute ndelok kabeh. Kutut kok ambil suara. Mbangane ambil liyane, kecekel polisi ra cilaka to. Ha iya. Ketek pisan kas. Kong. Wis piye kuwi? Nek do-do iki marai guyu e. Aku krungu ae marai kutut gundul le cukur nang ndi wis. Bayangno. Wis. Cebles nang. Mulane biyen ning ngethuk nang ngarep gong, saiki semua ning ngarep gong jejer karo partnere. Nah iso saut-sautan. Aku iki nek do omongan iki marai lucu. Iya. Sing enong muni kutute gundul. Terus sing entuk sik ora pateko banget. Terus wong loro guyu bareng. Ayo terakhir, yo kae, kalkune kae. Ketemu. Oh yes. Kutut underbone. Lah ngono kuwi. Kutut ki ora mung sing alus tok. Lagu iso. Kutut underbone. Heeh. Kutut liyane iki do mulus-mulus nek dhewe sirahe wis blebetan sik. Underbone. Underground.
underbone ki montore. Wah. Seru banter. Mongko di streaming. Ana ora ngono ya ora lucu. Ora kuwi kleru tenan kaya. Maksudku ki underground. Metan-metan. Apa? Metan-metan. Metan-metan ki piye? Kuwi lho sing grup musik lho, Metallica. Metan-metan kuwi goleki rambut putih apa piye? Metan-metan. Ya terus ke yuk. Ayo yuk. Saya wangi mundak apa Sri mangga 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 underbone mangga mangga apa sih mangga mangga nggak mangga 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 ning malah Tatin ki julukane oke lho mbiyen Tatin ban jaman budek kae. Wo, tau budek to? Tau. Tau budek Tatin ki tau ora krungu blas. Tak jak omong ki mung ora yo ngono kuwi. Saiki wis bareng krungu wis kemayu. Ana wong obah sithik. Apa sih? Ayo ben ya. Kemayu ki nek ayu ki wangun, bojomu kemayu ora ayu. Ya men. Nek ra underground. Bojo kok underbone ki maksude piye? Ana ngentut banter banget. Citraksi ra melu-melu. Usul arepan. Ayo. Wes ta. Engko tak pindah lho duduk. Waduh kaya cah SD. Rame kok njero engko dipindah ora. Ha. Arep adus wae. Wis gak digeblor aku sing bubuti. Kaya mbleh pitik wae. Dangat kangsa Kae sapa kae? Kok nganti keselak-selak kae. Guyu kok nganti. Oh sisane dibubuti. Kudune aku muni ngono ki dagelane selanjutnya iki. Wis sanye bubuti yo. Empun kok. Naya
terus-terusan. Engko gak dhewe ning Bantul kae guyu kemekelen. Aduh. Udah seneng ya, udah puas. Apa sih? Ayo yo nganti mbok dilangi gong. Men iki apa isih mencok ning bathuk iki apa? Iki lho, kira-kira iki. Ora do kemengkelen ning guyu engko nek bar goro-goro terus medun bareng. Nguyuh bareng. Wahyu wae saking kemengkelen tau malah melayu terus bali meneh. Wis itu nguyuh ora yo. Kontak teng dalan. Sugeng rangga ipun para tamu. Ya. Angilange ya la bapak perkutute njaluk ngombe. Telolit, telolat. Apa sing telolit iki? Gender. Ayo gender iki nek tangane papat. Oh. Saking trampile. Ya kamu sing gender tangane kirik napa utawa napa? Lekku lho, truk lekku lho. Iya. Antil kowe ngecek karo lekku. Monggo, ya. Sore ya lamep kutut lanjut Mas kok nggo nyeka weteng. Aduh latihan piye ya, Tru? Wis nganu kok kuwi berjalan dengan sendirinya. Ngatasi mesak. Iya. Oh. Bisa bareng. Apik tenan grupmu iki, Tru. Ah iya. Ayo grup terpimpin kok ya sarane. Mung sak iya ngono iki do dirasani karo penonton lho edan. Penggeronge kompak tenan. Kompak tenan. Kompak. Pakan ya pakan no
Sepitik, seditik kok sepitik. Oh. Iki sesi sing tak senengi tenan. Ya monggo, Mbak Ayu. Duh. Aduh, ayo sambate tenanan. Duh. Modi ora. Aduh. Ayo gagasan wis ora. Ayo. Ayo jajare. Apa sih? Ayo. Aduh, wah kemule ana munten. Wah ana buahe metu. Buah apa toh? Kuwi lho, sing bunter-bunter kuwi apa ya? Ngene kok buah lho. Apa kuwi? Ini bulu. Oh. Aku ora omong ket mau mumpung ana jarang dijarangi. Yo, duh, yo. Kabeh toko takon aduh iki. Seneng aku. Duh. Aduh. Kena ngopo? Enggak apa-apa. Apa sih? Alah. Jangan kemayu tenan jejere yo. Anu so Elisa. Wah iki wis aduh ngono wae. Duh. Aduh. Wis piye kuwi mbayang apa to? Wah kuwi paling apa jenenge kejepit ning alon-alon. Jejere ayo Ika. Aduh. Aduh. Duh. Ora, Yanto iki kebangetan. Ngopo to, Pak? Ayo, bojomu ra jenenge Yanto to? Heeh. Aku nganti diadu-adu ngono ora. Lah jarene kon adu. Yo, pisan kas yo. Duh, galak suwe-suwe kaki. Aduh. Nah, ngandel ora rame sak nyuk to. Ayo. Lasirun, Kapten Lasirun. Senenge Raja Majang. Kan ku anggere kesenengan terus didina dicopke nang nggon cop-copan listrik. Modar yo. Ayo, Mbak Ria, kudu kabeh iki kedah. Heeh. Ki sing durung tau krungu aduhe Mbak Ria. Iya. Ayo kanca-kanca do dirungokke. Yo. Iya. Geger dhewe-dhewe to. Ayo gawe. Niki dereng lho niki. Urung ayo. Urung kowe iki, Dok. Ayo gawe bali. Duh. Biasa iki malah. Duh. Kowe iki dikapake ya, Tru. Ambuh, aku ora ngerti, aku ora mbayangke aku ora kisruh le mikir lakon man. Ayo jajare ayo. Wah iki nek iki jan ora krasa apa-apa iki. Tanpa aduh iki. Malah ming piye iki?
Ayo, nih. Duh. Wow. Kandhani kok. Wong kuwi mbiyen manten anyar metu saka kamar langsung muni, "Wena tenan." Ayo jajare. Aku kowe kok. Yo, mung arep guyu wae ora gelem mati. Yo. Piye ketunggak cengele? Ora ana apa-apa kok, Mak. Senanangan ora. Pun Pak. Ora iso. Ayo. Aduh. Ayo. Duh, ngono kok. Sing mesra kok. Ora ana apa-apa kok. Mesti kandhani ngeyel mesti. Wo, lanjut. Kene ya iso nglucu. Tak lho. Kowe kuwi. Kowe iso ngelokke bojomu to? Kowe iki ngapa, Mas? Kowe iki ngapa? Heeh. Jenenge lelagon Kutut Manggung, ora lelagon iki mau kegendingan. Kutut Manggung, sambung meneh. Heeh. Sing kemareng arep nyekar iki mau apa? Ana panyunan saka lumantar WA. Heeh. Nyuwun lelagon Sesideman. Oh iya. Urung ya mau gong, urung sore mau urung diaturake. Ya. Sing kemareng nyekar sapa? Mbak Ika Suhesti. Oh iya. Oh. Ais ngodak ngadeg ae. Begitu aku muni Mbak Ika Suhesti langsung masuk. Sing ndi to, Pak? Ha apa sih Joko Sonsi? Ya ngadeg kok coba. Oh. Waduh, senenge lah jamaah-jamaah. Gagah nek wong ngene rada edan. Oh. Ya seneng sing edan-edan ngono kuwi, Pak. Ya bawane. Ya. Wiwitane handerek ngopo kok dadak undal ambegan? Sampe ngarep nembang Sidemane kok kaya arep lomba. Ngono. Kesel guyu, Pak. Hah? Kesel guyu. Oh, ame guyu kok kesel. Ha iya. Ora. Senang ora? Mesti ana wae lho. Kesel ing guyu kono sing ngetumune mula aja sok ro guyu. Ndak men kesel ing guyu. Ayo. Pak Geter tolong. Wiwitane Anderek sang peki priya bagus kang olah budaya. Wah. Kowe ngopo ya? Gatel e. Gatel kok kirek to kowe, Truk? Kira-kira gatel mesti kene-kene ngono. Heeh, ya arep dikukur ki nang jero surjan dadine ya ora. Kang olah budaya sawan menyang kutha gedhe
Selendang kuning tang tang keng kang saking wukir swara kurang permana ning wasis ngungro angungrum marang bendara angungro marang bendara Dias Dyah Sulestyo pijer ngincangake alis terus tresno monggo ya terus tresno sesideman mangga ya luweh becik paten ana timbang pepisah ora iso kompak to karo penggirang ora. Oh jane ora sang melu girang penggirang kompak. Ciu. Ya wis latihan kok. Ambung-ambungan. Ya ora. liwat kincanging alismu urip ana kutha gedhe kowe tak tukake saisine kowe
diaturake, sesideman diaturake. Arep ngaturake apa nek? Arep ngaturake undangan. Undangan ku ngopo? Apa lagu undangan? Mana awan mau kita ana sing nemben anu Jawa. Apa terus? Nyuwun. Apa? Dawet ayu, pilok barang kuwi. Kanca-kanca siap ora? Ora kon siap ya kon istirahat. Ora siap kon istirahat ora. Rasa dawet ayu, aku wis benci lho dawet ayu. Lah ngopo mergane? Tulisane dawet ayu sing dodol lanang. Kuwi sing dawet sing ayu iki dawete ora sing dodol. Tiwas mandek ya aku. Jual dawet ayu, wus mandek aku tak rem mobilku, sopirku keplak ndase, mandek. Bojonku kuwi kejem banget karo arang sopir iki nek ora dikeplak sirahe ora ngerem. Oh, nek ditabuk awake ngegas. Wis ana tabukane dhewe-dhewe. Iya. Ngono munggah kene ora diganti personel ora dijewer cangkeme. Yo, awak dhewe sowan wae, Gong. Nang ngene sapa? Lho, nang gone kae lho, Bapak iki malah aneh kok. Ndara Puntadewa kok rawuh mrene karo Ndara Janaka. Mana? Enggak apa ning kono? Apa sih? Apa sih? Wis ta ora. Oh iya. Ndara Puntadewa karo Ndara Janaka kok kadingaren kok ora karo Ndara Werkudara ya. Ambo, aku dhewe ya ora ngerti. Ayo disowani. Ngundak gelo penggali. Yuk. Rire sarta palwana ting ranu